Sumarah sumangga kersaning Gusti. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 17 Maret taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 6 ayat 36 tekan ayat 38. Nadyan cilik-cilikan, komunitasku duwe usaha ngingu pitik karo iwak. Usaha iki kejaba kanggo nglatih bocah-bocah tanggung jawab nanging uga kanggo nglatih bocah-bocah nyambut gawe selaras karo sesanti tarekat. Aku sengkut gumregut tandang gawe katur Gusti Allah ing alam sawegung. Ora nyono rikala Roma Albe tuku pakan iwak lan pitik. Tukune ana sawijining toko pakan ternak darbeke wong Katolik. Bareng ngerti sing tuku Roma Albet, barang-barang mau ora dikon bayar. Minangka piwales, komunitasku kupiya ndongakake sing duwe toko, mrigine rikala tokone wong mau sepi kena guna-guna saengga meh kukut. Awit saka sih pangayoman dalem Gusti, toko iki wis bali rame kaya dek wingi uni. Saka kabecikane wong kang darbe tuku pakan ternak mau, kejaba ora kudu tuku lawuh, komunitasku uga bisa andum berkah marang tangga teparo. Pengalamanku ing Cecala sajak cocok karo sabda dalem Gusti Yesus ing waosan dina iki. Gusti dawuh, "Diambek welasa kaya ramamu ing swarga." Ambek welas dalem Allah kang sampurna ndadekake panjenengane tresnani umat dalem tan miji-miji, tetep ngrumetake kabutuhaning urip umate senadyan umate padha duraka lan durjana tumindake. Allah yang Rama terus lan tetep paring kalodhangan marang umate kang duraka lan durjana mau kanggo padha ndandani uripe. Manut panemuku, sikap ambek welas mono timbul saka sikap sumarah sumangga kersaning Gusti. Adhedhasar sikap sumarah sumangga kersaning Gusti, wong ora pretungan. Adhedhasar sikap sumarah sumangga kersaning Gusti, wong kupiya dadi sambung asta dalam Gusti kang maha ambek welas. Pengalaman Cecala amung salah siji saka maneka pengalaman kang ndak alami. Akeh wong becik kang banget ing blobo ora pretungan jer wong-wong mau ngandel menawa Gusti mau becik bakal paring liru kang kejaba wis padhet nanging uga dienet-enet nganti luber-luber. Semono uga tumrap wong kang nembe ngadepi maneka reribet lan perkara jroning pasrawungan. Wong-wong mau padha percaya menawa Gusti ora sari lan ora mendel. Panjenengane piyambak kang bakal nganakake pretungan rikala pangadilan pungkasan tembe. Mula wong-wong iki tetep sabar lan semanak, tetep kupiyon tresnani lan tumindak becik, ora nyatru lan ora main hakim sendiri. Para tresna PLM kinasih, aku yakin akeh ing antarane panjenengan pandemen PLM padha blobo kebak jiwa ambek welas asih mring pepodo. Akeh ing antara panjenengan PLM kang ora pretungan utawa ora ijir-ijiran jroning tumindak becik. Muga kabecikan panjenengan kabeh cinathet dening malaikat panyarian sarta ing titimangsane tembe dadi brana swarga kang banget mbiyantu ginayuhe kamulyan langgeng kaya Gusti Yesus piyambak ngendikake kumpulna luwih dhisik brananing swarga. Kanggo panjenengan pandemen PLM kang durung sengkut tumindak ambek welas, isih ana kalodhangan kanggo nindakake kabeh mau. Sumangga kita tingkatake uga sikap sumarah sumangga kersaning Gusti. Suwawi sami munjuk kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra duwen Yang Roh Suci. Amin. Alamu asih panjenengan boten mendel dumateng sok sinten ingkang nganjrahaken kasaenan dalem. Panjenengan pirsa mring perjuangan umat dalem. Mugi kakiyatna kawula ingkang mangrasul ing jaman menika. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra duwen Yang Roh Suci. Amin.